sinebut mah lawan putri serium neng mastika tuban putra kanjeng siro lawe dok prangkong bojone go bebelo wiratmo yo tan burung sri huneng gugur tati kusumaneng bangsa sing baken larasipun padha nderek panjenengan Wong Ayu apa Wong Ayu luwe bate sangat dengan bapak-bapak saking rencana Pak Warsi nggih Pak nggih Pak. Nyuwun pangapunten bapak paling asma sinten Pak? Pak Bagong Mas. Bapak Bagong tapi dalam saking pundi Pak? Saking Mojosongo. Mojosongo Boyolali. Oh nggih, mobil mangke badhe tur santai kula sumanggaaken kagem menen. Sehat selalu, rezeki lancar. Iki wonten Pak Kaur lenggah mriki. Ajeng Pak Mudin. Mangga lajeng riyen. Urip ana. Sok-sok. Kalau
Sembah nuwun diajeng Novi Adi ngaturaken lelangan wonten sesideman.